Mila jenengan wah kula niki kiri randi napa-napa Gus jajal itungen kuwi anggota organ tubuhmu ginjalmu mok dol. Oh saiki ah aku usaha aku dadi bupati dari modal dengkul kok dengkulmu ki larang cok. Ayo dengkulmu kena tak tuku 100 juta kene tak tuku. Betul. Banda mati yang di dalamnya ada Allah terjual 7 miliar. Hatinya ibu bapak adik-adik ini kalau di dalam hatinya ada Allah berapa harganya li? Tak ternilai. Larang banget paling jerone wong-wong isine ya tangga sing sugih akhirnya dirasani paling ngono kuwi atine. Berarti batin kuwi. Batin. Milo lak pengen oleh berkah bulan Ramadan iki carane gampang. Pripun Bang? Atine diresiki. Nggih. Ora usah hasud karo tanggane, ora usah serik karo tanggane, ora usah ngiri karo tanggane. Wong Ramadan niku latihan imsak, imsak niku artine ngempet. Mila atine sing gaweane suudon niku ngempet. Sing gaweane iri ngempet, sing gaweane nesu ngempet, sing gaweane misuh ngempet. Mila wae bulan Ramadan iki ana carane lho. Kok kowe dipisui wong mbales misuh ki entuk. Lho, asar. Oleh. Ajar kowe misuhi aku umpamane. Mbah, ampun. Dah, malah iki ki contoh. Ampun, aku dikenane rame aku senene wong akeh. Ya piye? Lah aku dikenane sing guyu kene tukang becak iki. Sing ndi? Iki nek lah bahkan biyen tukang becak. Ora percaya kuwi. Pripun nak misuh, Pak? Ramadan kuwi perkara yang sebenarnya boleh dilakukan tapi bulan Ramadan kuwi ora kena dilakoni. Contoh. Contohnya nopo? Dipisui wong bales misuh kuwi entuk. Kuwi jenenge kisos. Asalkan pisuane padha, bantere padha, unine padha. Iku asal tekanane padha. Oh, ngot. Bulan Ramadan ora kena bales. Kon jawab ini so imun. Sorry aku nembe poso.